Ayo, anak yang Indonesia. Dadah linggo.
menika Bapak sedaya menika wau sampun kegocekan atraksi jenenge sapa? Ojo dinas nganggo topeng kok dinas. Ya Sugriwa apa sapa betul ana Sri Kandi semeneke ayu-ayu. Aku mau jogetan dhewe ditonton. Lah aku saiki kepengin gandrung. Ono apa piye? Oh, ya, iki kanca-kanca wiyaga, iki kepengin gandrung. Ya, Dimas ayu terusno. Ya. Pilih dhewe ana Sri Kandi 8. Ya. Kanca wiyaga
Gayam Squad nika Bu Mary. Ning iki wanine jan iki nah iki jenenge Sugriwa sing satria tenan. Oh, buka rai. Halo ora Bu? Iki yo kepengin gandrung. Lah sing tak pilih 8 ndi. Lah mau sik cilik apa ora sik lemu? Urung ngerti. Oh, ngenteni jojogetan. Yo, Dimas Ayu. Gek terusno meneh. Yo, kanca-kanca wiyaga. Iya, ayo hilang-hilang yo. Iya, wes
Iya.